Iki panitia Mandelik. Yuk, Mas Adit. Dalam kita panggilkan satu persembahan tarian waroknya. Oke, Mas. Bersama rekan-rekan dari New Regas Karya Budaya. Beri tepuk tangan yang meriah untuk New Regas. Ya Allah biha husnil khotimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khotimah. Sholli wa sallim daiman abada ala habibina khairil qalbi Rasulullah, Sadiqul
Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sentak keco.
Jo. Yo yo. Angkat tangannya di atas yo. Hey yo. Oh hey. Hey yo. Oh hey. Hey yo. Enek variane iki. Piye variane? Mangan iwak campur sego. Mangan iwak campur sego, cakep. Sentak jo. Sendak kejo. Hey hey yo yo. Hey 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 yo. Enek varian ora. Watu agung lho ora bain-bain lho iki. Iki watu agung. Ora bain-bain. Iki angkat tangannya di atas semuanya. Kita joget bareng nggih. Are you ready? Kita sorakan watu agung. Yuk. Ngono ki lho jan nyenengake aku jan yo lah. Toleh. Yo, Mas Adi. Kata-kata. Kata-kata wae kok penontone selak arep do joget tok kata-kata wae kok. Kata-katane engko meneh. Heeh. Pokoke sentak keco. Ayo. Hey hey ho ho. Angkat tangannya di atas semuanya watu agung bergema. Tepuk tangan yang meriah untuk watu agung tercinta. Pokoknya digetarke. Digetarke. Ya.
ngalengko wis dadi awu kobong gede kobong gede jroning praja sentak keco ombyong suarane bener dadya pratandha prawadya bala budal siaga budal keco Sallu ala Nabi Muhammad. Muga-muga watu ngendi iki? Watu agung diparingi barokah. Diparingi kemah ripah loh jinawi. Yo solawatan sik. Angkat tangannya bareng. Angkat tangannya. Angkat tangannya bareng-bareng ya semuanya. Kita joget bareng-bareng. Ayo dong. Janji lunga mongso delo jare sawu. Semua angkat tangannya yuk. Pamirmu nalika smono ing stasiun balapan Solo. Sekali lagi. Jare lunga mongso delo malah tanpa kirim warta lali
yen eling mbok enggal bali. Wah, jos tenan. Porem. Watu Agung jos tenan. Watu Agung sak Jis pokoke sak jose. Tangannya bareng-bareng Jo. Iki kudu kompak iki. Kudu kompak. Yo. Janji ngomong Yo yo. Sentak keco. Piye boloku? Heeh. Wah iya, Oh, kudu salaman. sih lo Yo. bolo-boloku. Iki velocity-ne metu iki gitu. Yo, Yo velocity. Jo. sentak keco, monggo Kang Mimin. Mas Adit. Dalam Mas. Iki tetepe ketok para ketua pemuda iki kan maju sik inggrek Ah, anak iya, buah iki. kudu kuwi, harus kuwi. Ketepane. Yo, ketua pemudane sapa? Oh, engko sik anu. Engko sik urung ngamuk. Kita Formasine engko. Iya. Munggah. Nakno parian Pokoknya sik. kudu munggah. Kudu munggah. Sabar. Sabar Jo. Menyang Watu Agung, blabas menyang Ngadrojo. Cakep. Aku wong gunung sentak keco.
Wis kesel urung, Cok? Meneh. Wis kesel urung? Durung. Meneh. Kesel aku. Oh iya. Kesel aku waduh. Ana parian ora Mas Adit? Cek sapa? Aku ora parian, Oh, iya. aku ora parian aku. Iki jok meneh iki tak gaweke siji apa ya iki? Gawekno weh. Wah, aku wis parian pasrah kowe weh. Sengak. Manuk Baladewa engko. Wah, manuk Baladewa tetep metu. Dino wage nyanggone Lek Joko. Dina wage nek Joko. Sentake Cok. Sentake, Cok. Eyo. Tenang dulu. Piye, Cok? Piye iki? Jare Piye, Cok? joget. Siapapun yang membuat kerusuhan akan dikenakan denda mengganti 100% biaya acara ini. Hei, Tepuk tangan yang meriah. Aja Mas. Ampun. Ampun, Mas. Aja. Ayo. Aman. jare arep joget, Cok. Jare arep joget. Sido sentake apa ora? Sido Sido ora? Aja, ampun. Iso aman apa ora? Oke, baik. Iso aman ge? Lanjut ke? Aman, lanjutke yo. Lanjut ke semuanya. Oke. Aman kondusif ge? Oke, Aman. ayo Mas Adit. Yuk. Aman, Watu Agung aman ya, Bala. Watu Agung tetap aman, tetap kompak, jangan berkisruh. Iya, jangan Oke. berkisruh. Jangan berkisruh. Kisruh bukan umatnya Kanjeng Nabi. Ah, bener. Oh, tenan gue. Halo, Dek. Nggih. Tulung nggih. Tulung warga Watu Agung jaga ketertiban, keamanan. Siap? Nek siap tak lanjut. Mesake sing bayar kayak tulisannya apa kayak? Ini terus terang, izinnya aja susah. Ya, tolong. Bisa dilanjut? Bisa, ya monggo. Pokoknya mengko nek eneng sing macam-macam kon bali. Ngoten, nggih, sun.
paling sandang, paling banget, paling bolas kawulane. Babatono Pangeran Suni Laksana. Babatono Pangeran Suni Laksana. Paling sandang, paling banget, paling bolas kawulane. Duh, ganti godos bolo. Nganti godos tenan nih. Wah, kandani sowan ning Watu Agung iki kudu ora gobyos kok. Kudu gobyos. Ya ora? Ya toh. Jenengke tenan. Iki tetep saking senengku karo kanca-kanca Watu Agung. Wah, tenan. Oh, tenan. Nyerangin iki Yen rangene iki ya ora ora maksimal. Wih, gila. ora maksimal. Sapa reti taun sesuk diundang meneh Mas Adit. Lagune sing galo-galo. Iki Oke, bolongku. Ijek Siap. lawati. Mas Oke. Salimin. Pripun Mas? Wayahe ditanjakke Mas Salimin, Mas Adit. Aman. Yuk. Ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Suku-suku batok elo sirama menyang Solo oleh payung kuno majentit lolo wong mati ora obah yen obah meten di bocah yen urip golek duwe. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Abatoke usuk sirama oleh omajen usuk omati usuk yen obah men usuk yen urip usuk Rabbi sholli alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Suku-suku pelangi alangkah indahmu, merah kuning hijau di langit yang biru, pelukismu agung siapa gerangan pelangi ciptanya indah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Mas Adi. Joget bareng-bareng Joget bareng-bareng. bolo. Oke. Aman bolo. Aman nggih? Kondusif. Kondusif Mas. Watu Agung semuanya tepuk tangannya mana? Watu Agung.
Agung tepuk tangan yang meriah semuanya yo. Matur sembah nuwun. Wis ditimbali ning Watu Agung jan lega atine Mas Adit. Wah tenan Mas. Iki sowan ning Watu Agung iki pokoke wah tenan. Ngis dhuwur tekan ngisor iki gobyos kabeh. Gobyos. Oh tenan. Sapa reti kanca-kanca sing jomblo-jomblo ngene iki entuk jodoh ning Watu Agung. Wah tenan aku Aja. Kowe iki senengane terus. Yo. Zaman wis sahir. Nyanyi semuanya yo. Sahir. Bumi goyang. Hakalin jungkir. Hakalin jungkir. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi goyang. Hakalin jungkir, hakalin jungkir, tekarane gocap. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi goyang. Hakalin jungkir, hakalin jungkir, negarane goncang. Sendak kecok. Gosek. Se. Duwe kata-kata pura Kang? Ono. Duwe kata-kata pura Cok? Kata sing dikata-kata Kata-kata sapa ini iki? apa? Kata-katane kae. Kata-katane apa? Kata-katane apa? Seasing apa awalnya akan asing pada waktunya. Jos. Ape, jos iki. Pokoke judule wengi iki asin. Asen. Oke. Akalin jungkir. Akalin jungkir nang. Hey, ha ha. Cok. Iki nek kata-kata ora iki. Kang Mimin. Ora nono. Kang Mimin. Oh, Ayo, kata-kata siap. Tak mudun. Tenang bae. Tenang ae. Tileki. Apa? Jika tidak denganmu maka tidak dengan yang lain. Jika tidak denganmu, Endi mau wonge? Iya. Jos. Yang Jos sudah tenan. boleh pulang. Tidak boleh pulang sebelum disayang. Sentake meneh ya. Sentake. Hakalin jungkir, hakalin jungkir, negarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi goyang. Hakalin jungkir, hakalin jungkir, negarane goncang. Zaman wis akhir, bumi goyang. Iki ono kata-kata. Ada kata-kata belum ora Iki Kang? cekakan kata-kata. Jan kakean kata-kata lagi Kang. Kompor gas ilang tabunge, Kompor gas ilang tabunge cakep. kanca-kanca regas pancen sak jose. Pancen sak jose. Sentake co. Hakalin jungkir, hakalin jungkir. Hey, hey, ha ha.
ngadeg sik yo penyanyine yo. Yogane do ngadeg yo. Yogane do ngadeg kabeh sik. Ayo, do ngadeg sik. Hara. Ayo do ngadeg sik. Hara do ngadeg kok gage. Hara kaya ngono kuwi to. Ayo gage. Gage do ngadeg kok gage. Gage. Ayo gage. Ayo. Pan. Iki Watu Agung. Panitia. Sapa mau Mas Nur? Nuryanto. Badawi. Oke, maju sik goyang sik ayo. Aja perang karo sik. Panitia, ini dari kita untuk kita. Watu Agung, kita goyang bareng. Sing duwe gawe sik iki. Nuryanto corone benter iki. Oke, Mas Badawi. Yo Badawi. Nuryanto. Mas Nuryanto. Ayo panitia. Sing duwe gawe Watu Agung. Ayo tombol kesel bengi iki yo. Ede goyang bareng nang kene. Ede battle karo bareng. Badawi ndrong-gondrong wong endi iki gondrong iki. Mana boleh mau Mas. Ayo, Ayo. Panitia. Ayo. Sing digawe iki Watu Agung kaya ngopo iki? Ndi wonge? Tak panggil ya. Akawin jungkir. Hey. Semangat. Zaman wis akhir kumine goyang. Akawin jungkir nakarane goyang. Lagi zaman wis akhir kumine goyang. Wis komplit dulu Mas. Komplit. Burung komplit. Pasukan ndi? Panitiane mundi? Pasukan panitia ndi? Wah, Iki ya. 1 2 3. Hadap sana. Siap, Bro. yuk. Siap, Bro. Siap, Bro. Di. Seneng sama Mas? Alah, Yanto. Seneng sama Mas? Saridon. Iki di mana? Seneng sama Mas? Kang Dawi, oke. Siap, Bro. Baris. Joget warok ya. Akawin jungkir berani. Zaman wis akhir kumine goyang. Akawin jungkir nakarane goyang. Oke. Zaman wis akhir Kumene goyang. Makasih semuanya Mas Nur ya. Makasih semuanya. Panitia guru kita ngomong. Terima kasih. Makasih. Jelas Watu Agung luar biasa. Tepuk biasa. tangannya buat Watu Agung. Yuk. Lanjut. Akawin Jungkir nakarane Zaman wis akhir kumene goyang. Akale jungkir nakarane goyang.
Oke, tentunya pada kesempatan malam hari ini matur sembah nuwun untuk seluruh warga masyarakat Watu Agung tercinta dan juga seluruh rekan-rekan kepemudaan